Yeah, papá, dale.
Dodolan bakso niku pundi ya ten koyone ning dalan pundi ning dalan mana iki mbak sing penting mung ning WC ono sing sebelah ujung iku pintu masuk ya ono sing ono kerjus-kerjus e iki nek iki pundi ta mbak lewat lewate kono iso mbak mburi kene ya muter iki ya iso iki muter kene nek rujak iki ngon pojok.